Why are you looking so sad? I was reading a opinion article on bullying. It made me extremely sad. Iki ngopo ta, Pret? Sinau iki lho. Alah, koyo sinau. Sing mbok sinau lho apa? Iki lho, belajar bahasa Inggris. Mending rasa sinau. Bertanyalah pada ahlinya. Kowe iso bahasa Inggris? Loh, orang ngandel toh. Coba tak tes. Bahasa Inggrisnya mama apa? Mama kuwi ya mother. Mayar lho, Bos. Lah nek papa? Nek papa kuwi father. Oh, ya sip. Lah nek nenek? Gampang kuwi. Nenek ki ya netherno. Loh. Kok iso iki lho? Nek kakek apa ndang? Ya kader no. Iya. Nek bahasa Inggrisnya keluarga? Ya kalender. Wong nek wong pekok.